Muni sem apa ya mau? Muni apa aku? Muni Hah? Muni truk ora apa-apa, muni apa aku ya? Muni sempak ngono mau. Spare pak. Napa? Spare pak. Apa niku? Spare pak ki wah. Apa ya? Apa cukup cadang? Tinggiin apa? Nggo ngantem ndasmu kowe. Lah pripun ta? Wah, pas mah mumet aku malah. Boten lho, nek niku dienggo montor lah kula dite montor lho. Kuping, spare pak kuping. Napa jenenge? Ditambahke kupinge. Kuping Ditambahke. kalih jenengan. Lho, aku ngopo karo aku tambahke karo bojomu kono. Kalih bojo kula ngapa? Ayo ditambahke kupinge. Kupinge tambahke. Nah. Ndi duwite? Lho. Duwite ya duwite bojomu apa aku ngopeni kowe kok ya. Emoh ngopeni kowe.